Bismillahirrahmanirrahim. Ya banyaklah cerita-cerita. Kalau Sayyidina Ali itu masyhur. Dia ada fitnah Siffin, ada fitnah macam-macam perang BD. Kalau ditanya, kamu tidak takut mati? Tidak, mati saya tidak seperti itu. Tapi kamu tidak takut mati, fitnah sudah di Siffin? Tidak, mati saya tidak seperti itu. Nanti yang kena itu kepala saya. Sampai kena jum-jumah gini terus pas sholat subuh. Jadi enggak di situ nanti. Tetapi mati itu sudah ngerti. Tidak mati saya ada seperti itu. Tenang. Ketika beliau sudah saatnya ajal meninggal, mau sholat subuh, malamnya sudah bisa tidur. Semua sifat-sifat malam yang diceritakan Nabi, ya ini kayaknya malam ini. Beliau aja nih serasa, gak ngimami subuh, gitu masalah. Mlebu metu. Tapi kok harus ngimami subuh karena ya seperti itu gitu. Ya sudah, akhirnya beliau ngimami subuh terjadi pembunuhan. Utsman ya sama seperti itu, ketika beliau perang ya pede saja. Setiap ditanya, enggak mati saya ada seperti itu. Karena sudah diceritani Nabi. Nanti kamu matinya seperti ini. Terus ketika beliau dikepung mau mati lah ini ajal saya. Memang gambaran mati saya seperti ini. Ya mati betul. Nah, sampean Islam asli, nggak ngerti barang gaib tenan, asli. Itu asli orisinil Mas. Ya apa sesuai fitrah. Memang fitrah manusia itu tidak ngerti barang gaib. Jadi masih orisinil teman, memang bener-bener nggak ngerti. Itu bagus lah itu masih orisinil jadi masih itu. Tapi kamu nggak usah menafikan yang ngerti, yaitu tadi ya. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Allah itu zat yang tahu barang gaib, dan barang gaibnya itu tidak akan dimengertikan kepada siapapun kecuali pada yang dipilih Allah, tentu termasuk Rasulullah. Jika Rasulullah itu tahu detail, makanya masyhur kan hadis uridot aliyah dzunubu ummati, setiap dosa umatku diperlihatkan ke saya. Saya tahu sampai ada orang yang dosanya karena ndakok upil atau ndakok napa umbel ning di masjid. Aku ya roh ganjarane umatku. Ganjaran paling gede wong sing ngresiki masjid. Sampai ketika Nabi, engko ning akhir zaman ada seperti ini. Nah, termasuk fitnah akhir zaman Nabi ya cerita, nanti ada pasukan gini-gini pakai tahta royatin sauda, pakai macam-macam itu detail sekali. Nabi ngendikan itu detail sekali fitnah akhir nopo zaman. Wa baru zina, sebenarnya akhir zaman itu zina terang-terangan. Ya, saat ini prostitusi ya terang-terangan tenan itu banyak hadis-hadis seperti itu. Ya termasuk ono hadis meskipun tidak ada di Al-Kutubus Sittah, sebenarnya akhir zaman qalilun ulama katsirun kutuba. Ulama ilmu sidik tapi sing balik pirang-pirang. Kowe ngingkari ora iso. Qalilun ulama katsirin kutuba. Sebenarnya di akhir zaman ulama sedikit tapi tukang khutbah. Lah saiki kejadian iki. Iya ta ora? Tapi Nabi ngendikane 1400 tahun yang lalu. Ya tetap dimengertikan. Nah, makanya alimul ghaib itu ya boleh. Ya Allah zat yang tahu gaib dan tidak mengertikan ke yang lain kecuali yang diberi. Makanya kamu tidak usah mengkiri keramatnya wali hanya karena berdasar barang gaib itu yang tahu hanya Allah. Ya cuma masalahnya kan orang sekarang wali apa ndak. Kadang kan wali versi awam. Angger sing suwana akeh wong enak omongan hati-hati terus dianggap wali, padahal goblok kira karuan. Wis goblok asli ini ngono. Tapi apa pedreng protes kok darani drengki. Setuju wali aku ora gobloke. Wis meneng ae, wis barno, enggak mati-mati dhewe, ayo mati ra yo mati. Kok repot. Napa wae mati ora apa? Jadi ada sekian contoh di mana Nabi itu kelihatan tahu. Yang paling gampang sama ndelok teng hadis sahih. Itu kelihatan sekali. Misalnya Irak. Irak itu ngeri betul. Irak itu mal'un, ardun mal'una, bumi yang dilaknati ya Irak. Karena Babylon yang menyerang Baitul Maqdis itu ada di Irak. Sehingga dulu sahabat sudah ngira Irak itu tidak akan aman. Al-Kufah Latafi, orang Irak itu tidak ada yang jujur. Said Husain dibunuh di Irak, Sayyidina Ali dibunuh di Najaf. Setelah itu ada pembantaian para ulama zaman Khalifah Ma'mun. Orang dipaksa mengatakan Quran makhluk, akhirnya banyak pembantu. Terus ada dinasti Abbasiyah, dinasti Fatimiyah, macam-macam sampai sekarang. Terakhir Saddam Hussein banteni orang Syiah Kurdi, barang Kurdi kuasa Saddam Hussein dibunuh. Jadi kalau ulama baca itu
Ya sudah. Hunalika zalazil, memang di Irak tuh penuh zalazil, penuh nopo? Guncangan. Terus Allah kalau bikin nama sudah didesain kalau yang akan terjadi seperti itu. Sayyid Husain ketika diminta orang Kufah ke Kufah, beliau itu pertama di Medina. Orang Kufah minta beliau hidup di Kufah. Kata orang-orang Kufah, nanti engkau di sana dihormati. Ada 30.000 orang yang membiat engkau sebagai khalifah. Sayyid Husain percaya. Konsultasi sama Sayyid Abbas bin Abdul bin Abbas, ya Abdul bin apa? Abbas berarti nak ngundang nopo paman ya. Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib, Husain, Sayyidah Fatimah, Rasulullah, Abdul Muthalib. Paman ya, paman mbah, paman misanan. Itu kata Sayyid Abbas al-Kufah latafi. Wong Kufah orang Arab bener, kebodhon cung kuwi kamane cara Sayyid Abbas, Abdul bin Abbas, kayak paling kebodhon. Sayyid Husain ajarnya tahu, firasatnya tahu kalau beliau mau kebodhon, tapi ngendikan, tapi aku janji. Dan para habaib riyen pantangannya nyulayani janji. Tapi aku janji purun man, paman. Ya gak apa-apa berangkat. Barang berangkat. Setelah dekati Karbala, itu bahasa Arab karobun itu susah. Balaun itu bala. Ya kalau walai bahasa Arab karobun itu susah. Balaun itu bencana. Lalu Sayyid Husain itu tanya, "Mahada, ini apa?" Hada Karbala. Niki Karbala. Sayyid Husain langsung spontan ngendikan, "Hada karobun wa balaun." Ya iki mari susah. Ternyata adalah beliau dibantai ya di Karbala. Lo coba. Nah, dari dulu namanya wis Karbala, sebelum kejadian itu pun namanya sudah Karbala. Itu maknanya ya sekarang pun Karbala. Ya itu seperti itu. Jadi gak mungkin orang-orang spesial gak tahu itu gak mungkin. Cuma taunya ya itu tadi bedanya kan dikasih tahu. Ya tahu tapi kasihnya dikasih tahu. Itu cerita-cerita wali itu, ya memang khas-khas betul. Kayak Imam Ghazali itu mau meninggal tuh paginya kemis itu beli kafan. Itu kok dewe orang ngomong santri ini. Tuku dewe terus, ya atus dewe bareng subuh Jumat subuh. Adiknya diceluk jenis Mas Dudit. Cung, Rene, aku baru sholat. Aku sekolah pengeran serido pindah saiki. Kafannya tiga no adiknya sebaratus wirido. Ini terus mati. Ora kok kowe ngelowong, gak lapor gak apa, gundul berangkat. Ku gak sopan, Pak. Sebetulnya tuku kapan dhewe tenang ya tuku. Adike mengenang terakhir tuh pas habis subuh ngendikan, "Ya Allah ar-ridho bil intiqal ila malikil mulki." Mun kula saniki ridho pindah teng alam malikil mulki. Mesti ya pindah ka pundhut. Kafane ya terus kamu itu. Ya tapi yang ngertinya di lagi banget. Nah itu orang yang dalam jarak 1 hari itu gak ada yang sholatnya terlambat ngimami Imam Ghazali ikut menyolati karena sudah dikasih tahu Imam Ghazali teko loh ya aku mati jadi sing jarak sedino ya dia teko jadi ngundang Imam Ghazali jadi teko kan kok teko gak terlambat jadi bisa ngerti ya dia tapi ya tadi lagi-lagi ngertinya di ngerti. Itu tadi Allah itu yang paling tahu alam ghaib dan tidak memberikan yang orang-orang kecuali yang di. Ya boleh kalau yang di ya banyak. Nah tentu yang untuk Nabi mujma'alah karena ada hadisnya. Yang untuk wali ada yang percaya ada yang enggak. Itu kan urusan masing-masing. Nah aku milih percaya. Bibi wali kekasih pangeran tetap sakit mawon. Wong inna wa ala kulli syai'in qadir yang mustahil bagi Allah itu apa? Kan tidak ada yang apa? Mustahil. Ya buktinya kayak Ihya di karang Imam Ghazali berapa ratus tahun yang lalu. Itu nyatanya populer sampai sekarang. Dan itu banyak makalah yang menjadikan beliau keramat sampai sekarang. Orang tahu semua, antar wali tahu. Lah kira wali terus ora percaya, repot. Itu gale ana wong di desa miliar kowe dhuwit 2000 ora duwe. Mustahil ana wong di dhuwit. Dhuwit 2000 angel ra karuan. Wah yo repot tambah antem kromo ngono. Bapak radio duit terus orang percaya orang wong duit. Kalau sampai sekarang yo kayak gak percaya musuh orang di dirong itu. Kalau ora tau desa mau. Tapi kalau waras ya percaya yang ono lah, kowe ono ngomonjen Mas. Banyak itu keramat-keramat seperti itu. Nah, kalau menyaksikan di kitab Bukhari itu. Kalau nu kan sering belajar Imam Bukhari. Hampir yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Nabi yang ngendikan itu memang nyata.
Dan itu diriwayatkan dengan PD-nya Imam Bukhari sebelum itu terjadi. Yaitu tadi kayak Fathul Konstantinopel. Konstantinopel itu ketika hadis diriwayatkan itu masih dikuasai pasukan Romawi. Imam Bukhari riwayatnya yang gloyor ya percaya. Paling parahnya Sidina Umar. Masyhur kalau nanti cerita tentang mriki ben iki tambah tasdek iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi seneng guyon pas perang Khandaq itu kan Nabi sangat terdesak. Ini cek kubur-kubur Nabi perang Khandaq wis do kelaparan itu cepat guyon ini. Salman mau nutuk waktu gak kuat terus mbek Nabi lapor Nabi ya Rasulullah ini ada batu besar yang napa tadi godam saya itu tidak kuat, ganco saya itu tidak kuat. Nabi dilapori ngoten mriku terus mendet air didoni disiram. Terus mikwal niku nggih ganco niku bahasa Arabe mikwal. Dipendet wae Salman terus dia gancokno Nabi. Niku ada sinar sampai tok Turki, sampai tok Istana Putih ning Jordan. Istana Putih riyen posisine persis ning Jordan. Nadarani Al-Qasrul Baida. Jare Nabi, kowe roh apa Man Salman? Itu sinar apa ya Rasulullah? Somben kerajaane umatku tok Gedung Putih mesti teng Jordan. Riyen Nabi nak darani ordon, napa? Ordon. Ya Salman ya percaya wae. Diduduk meneh tok Turki. Di Jordan itu yang kata orang Jordan sih Philadelphia atau apa yang asli itu yang di Jordan, yang di Amerika itu niru. Memang itu betul secara sejarah memang di Jordan. Wong munafik ku ngenyek Muhammad itu tambah jadi pelamun sejati. Wong dekne iku diperangi wong kafir delik-delik gawe Khandaq, gawe parit saking wedine kok mimpi menaklukkan Romawi. Tambah suwe tambah gedeng Muhammad itu. Jare wong nopo? Wong munafik. Tapi sahabat tetap percaya wae. Lho Nabi dikomentari ngono ya ora gelo, ya tenang ya. Wong nabi ora Mustafa. Bareng ngono sinten itu Subhanallah Suraka itu elek ndik. Diguyoni ben Nabi. Toh Suraka. Kowe gelem nganggo mahkotane raja Romawi. Ya Suraka jape, ya purun ya Rasulullah, ya sampean kowe sing nganggo. Ini kan ada Umar kerungu, sahabat kerungu semua di depan umum Nabi ngendika. Bon wala-wale zaman Nabi wafat, sejarah lahir Nabi wafat, Abu Bakar wafat, negara dipimpin Umar. Tenang ditalokno tenan Jordania, Palestina direbut. Mbek sinten? Umar, pasukannya termasuk Salman Al-Farisi. Bareng direbut rajane keplayu, mahkotane ceblok. Dia kan nganggo Suraka. Dinggo ora pantes wong elek nganggo mahkota. Dadi dinggo didelok ambek Umar mau guyu perkarane elek ora pas kabeh nek nganggo. Dinggo ngalor gitu. Itu masyhur. Bareng dinggo terus sampai dipek padahal bertatakan intan. Terus mbek Umar, ya Suraka ikhlak coplok. Lu Nabi sing wis ngendikan sing kon nganggo iku aku, dadi iki hakku jare. Terus jare Umar guyon, ya Suraka Nabi mau ngongkon kowe nganggo, ora ana hadis iki kon ngepek. Innama yaqulu laka lital bisa wa lam yaqul laka litamlika masyhur. Nabi itu hanya ngendikan kowe kon nganggo, ora kon ngepek. Padahal kowe wis nganggo iku wis dicoplok. Didol go Baitul Muslimin. Lu coba bayangkan Nabi di era masih sugeng ngendikan sampai detik. Coba misalnya sing ngomong kowe, mesti Suraka wis mati, wae dalah keliru lah kembangane. Lah ya misalnya Suraka mati, ta Umar mati ra gak cerita-ceritono. Suraka nganggo napa? Mahkota. Dalah jenenge Suraka ya urip nganti menangi. Nganggo napa? Mahkota. Sing ora pas mau mergo elek wong elek kok dadi raja. Ya elek sahabat ya ganteng mos ngomong Arab. Tapi ora pas, ndik. Lah kayak seperti itu ya Nabi tahu tapi dingertikan. Makanya Nabi ngendikan tak hadis sahih, uti itu khazainas samawati wal ardi wa uti itu masyariquha wa magharibaha. Sebagian lewat wa zuwiyali mulku ummati. Aku didudohno endi bumi sing aku dikekno pangeran. Nan aku ngerti sok mbentuk endi wae kerajaane umat. Akhirnya Nabi iso cerita Syam, cerita Jordan, cerita macam-macam, termasuk cerita Lataf Tahunnal Konstantinia. Walatun fikunna kunuza fi sabilillah. Sok ben kowe iku iso nguasai Konstantinopel. Padahal zaman itu Turki wis dekat Casablanca. Casablanca itu dekat Spanyol, wis barang. Wala wali zaman Turki dibuka onok Maghribi
pun dadi negara Islam ngantos sampean. Paham? Padahal itu diriwayat Imam Bukhari tahun 200. Ngenteni 600 tahun untuk menjadinya nyata. Lah iku gaib napa gaib? Gaib, tapi bisa karena di tadi napa? Di. Jadi mulane kula suwun sampean ora usah melok aliran semacam-macam. Enggak bisa barang gaib diketahui selain Allah itu tidak tahu. Ya kalau yang dikasih tahu ya tahu. Ya kalau yang dikasih tahu ya tahu. Cuma masalahnya kan kita tidak mungkin mengklaim termasuk orang yang dikasih tahu. Karena mungkin masalah sampean kan tidak wali. Kan mau ngangkat wali sampean kan yo berat lah, maksudnya berat. Berat. Tapi ya Allah ala kulli syai'in qadir. Ya bisa saja. Jadi eling-eling ya. Jadi ayat sing teng surat tepat surat jin. Wae juz 29. Di antara Allah mensifati zatnya apa? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan apa? Illa man irtadha bir rasul. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib, sesuatu yang gaib, dan barang gaib itu tidak akan dimengertikan ke sembarang orang illa man irtadha bir rasul. Jadi ada istilah kecuali orang yang diberi ridha Allah. Lah min rasulin itu min bayannya termasuk rasul. Jadi ketika ulama min rasulin itu bukan hasr hanya rasul dah, termasuk yang diridhoi itu diantaranya min rasulin. Jadi ada kemungkinan tidak rasul kalau dekat Allah diberitahu. Buktinya tadi ada Waraqah bin Naufal, ada Sayyidina Umar itu kan tidak rasul, tapi nyatanya ngerti barang apa? Oh, paham sih kalau maksudnya? Paham ya? Jadi bukti bahwa tidak harus rasul. Tapi sama rasa GR. Tapi nak uripe terpola ya roh kan sesuk seblojo ta ora ketok ora iso. Lah iku ngerti tapi kan ngerti-ngerti mergo kok biasa, tapi kan iso wae nyatane sesuk sugih. Iso wae sugih sebelum sesuk ora duwe dicolong wong kan padha-padha. Ya padha-padha ora jelas niku. Tapi kan ra penting ya. Dieling-eling ya terus kula suwun jenengan kudu percaya hadis teng Bukhari. Di antarane hadis-hadis itu ngendikane ulama-ulama Nabi kalau muji Islam itu memang dari timur itu luar biasa. Sekarang itu memang ketok. Nabi itu nak bakas Islam minal masyriq ambek maghrib. Kok wetan kulon, ngulon kutok putih Casablanca gitu. Maghribi terus Turki, ngetan saiki dugi Indonesia. Jadi Imam Nawawi sing aran Majmu' niku yo kadang ora pati percaya tapi dekne ulama. Apa tak percaya model wali den. Mulane Islam itu angel berkembang ning Janubi lan Simali. Jadi Islam itu dicap Nabi pokoknya narang ngetan kulon. Jadi jarang sing janub itu sisi utara atau selatan. Cara mana aja sugeng ya tak gosok. Mungkin bang sisi utara selatan, kutub utara, kutub selatan betul dan tiangnya apa mereka. Lah itu memang modern betul loh Nabi itu. Nabi itu ada yang ngitung, itu ada profesor di Mesir. Sekarang orangnya masih hidup. Itu Nabi itu pernah nebak beberapa kota itu diukur meterannya itu sama persis. Yaitu pas ngitung luas pintu surga. Pintu surga itu luasnya antara kusen satu dan kusen yang lain. Ma baina misra ayil jannah. Misra itu segamane kusen apa wis nak terus kene. Sing digoni apa itu? Sing digoni engsel lho jadi. Gawang yang satu dengan yang lain itu kama baina Ailah wa Basra. Pokoknya Nabi nyebut daerah-daerah kalau enggak kayak Mekah Ailah yang Mekah Basra itu dihitung oleh orang sekarang itu dihitung itu jaraknya sama. Persis sekian ratus kilo. Padahal Nabi ketikane ya koyo glonyore ya santai ketikane. Pokoke gampang swarga iku koyo antarane Madinah iki utawa Madinah. Kota yang disebut itu beda-beda tapi diukur sekarang itu persis. Meternya itu sama. Padahal Nabi kan enggak tahu meteran. Wong Nabi ku umi. Itu karena dimengertikan. Ini karena kayak tadi wajah ala binal bahro ini aja. Tanya ilmuwan siapa saja itu tahu kalau antara air tawar sama air asin, bu ketemu kayak apa itu pasti ada sekat, ada hadis. Ya Nabi ada tahu wong umi, tapi menjadi tahu karena diberi tahu. Itu dihitung itu so persis. Nah, kalau kan spesial sinau kitabul fitan, fitnah akhir zaman. Itu memang jelas Nabi itu nyebut Syria, Syam. Sekarang yang benar-benar zalazil itu Syam. Syam itu mulai Irak, Lebanon,
ya macam-macam. Jadi sampeyan hitung wae. Mulai kapundhute Sayyidina Ali teng Najaf, Said Husain teng Budi, Karbala, terus tragedi dinasti Abbasiyah, tragedi Ma'mun, terus terakhir paling ngeri tragedi Timur Leng. Itu kan akhirnya bikin kerusuhan juga di Irak. Oke, dinasti nopo Timur nopo Leng. Jenis macam-macam terus sampai mereka Babylon itu kota sihir. Raja Babylon ini yang dulu menghancurkan nopo Baitul apa? Maqdis. Mulane diadab pangeran wong Babylon ora iso tenang. Mulane cara ulama-ulama nak Irak gunjang-ganjing sangel dandanane mergo Babylon termasuk kota sing malun. Makanya sehingga ulama itu menghindari tempat di nopo Tenggudi Babylon. Wa ma unsila alal malaka ini di Babila hartama. Terus zalazil wal fitan itu kata Nabi fa asyara ila Syam. Nabi membuat isyarat itu di Syam. Sekarang pembantian terbanyak di mana? Di Syria. Nah kalau seperti itu jelas ini barang ghaib yang Nabi zaman Sugeng disebut dan diriwayatkan oleh khiyaru ummati kayak Imam Bukhari, Imam Abu Dawud, Imam Nasai. Kemudian itu kita tahu lewat kita belajar dan tahu secara nyata sekarang terjadi. Taruh saja kalau Imam Bukhari tahun 200 sekarang benar 1430. Nah itu tadi ya, mulane kalau suwun macane aja qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah, tapi macane apa? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada bir rasul. Iku fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasul. Artinya kalau rasul yang diridani Allah niku punya akses menjadi tahu barang-barang nopo. Enggak sekarang ke mall misalnya, orang ngajak anak cucunya ke mall atau ngajak ponakane marung ning warung rodo enak. Itu juga termasuk jihad dan niat. Ketika sudah menanamkan kalimat tauhid. Saya pernah baca, memang saya benar-benar baca kitab buatan-buatan akal-akalan kula. Ada seorang wali yang akan jadi wali terus sampai mati ketika tausiah alal ahli, agak longgar pada keluarga. Misalnya begini, ini yang saya alami mawon nggih, mboten saya nyontokno wong liya, sing kula alami. Kula nglatih anak kula salat, wis salat Allahu Akbar, dan bagi saya Allahu Akbar itu kalimat yang spesial. Anak saya sujud, ya sudah membaca Subhana Rabbiyal A'la, itu bagi saya spesial sekali. Tentu kalau sampean memang mukmin betul, mukmin sejati, kamu enggak usah pakai status itu anak kamu sok ben mangan ta ora itu goblok ya, itu bodoh sekali kalau kamu pakai status itu. Ini anak saya sudah bisa melafatkan kalimat thayyibah yaitu Allahu Akbar. Sudah bisa sujud. Ini spesial. Sesuatu yang spesial itu harus dipertahankan. Caranya gimana? Minimal seorang anak itu jangan kecewa sama bapaknya. Nah, anak senengi jajan ya jajan no. Nak senengi mangan enak kayak mangan enak. Tapi semuanya ini demi mengawal kalimat tauhid dan kebenaran-kebenaran Islam yang kamu tanamkan. Jangan sampai kamu jadi kiai zuhud yang anak dikekang, kemudian anak ini pertama numpak sepeda motor disilai kancane sing ra salat, pertama nyetel tip disilai tanggane sing ra salat, sampai anak itu terus ngidolakno keluarga sing tidak salat karena lebih sehat kata dia. Sistem ndekne bar magrib untuk TV haram, dolanan haram, anaknya trauma. Lah tua-tua anake nakal, mergo mulai cilik ra tau ngidolakno napa bapak. Nah ini di sini sirinya kenapa semua nabi itu melonggar anaknya. Kanjeng Nabi niku nak salat niku ditumpaki Hasan Husain. Nggih mendel mawon. Dijak salat padahal dijak numpaki Kanjeng Nabi nak pas sujud. Bahkan kabeh ulama rawi mengatakan ketika malaikat Jibril janjian ambek Nabi mboten saged masuk karena ning solowongan tempat sarine Nabi wonten jiruan. Jiruan niku kirek anak asu cara mriki lho. Kirek jiruan wae. Mergo Hasan Husain niku dolanan napa? Asu. Saiki mulane anak kula nu dolanan pitik, dolanan pedes mlebu kamar rata amu, ijek enteng dhewe sik Hasan Husain itu dolanan asu. Tapi itu tadi berangkatnya adalah ngawal tauhid. Jangan sampai anak kita ini kecewa oleh kita. Padahal kita tahu dia sudah punya sesuatu yang spesial yaitu kalimat nopo tauhid. Lagu sing disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kowe nak pancen nabi tenan ulama tenan, kalimat tauhid harus kamu jadikan kalimat yang abadi fi aqibih dalam turunan.
Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dikatakan bapak tauhid karena dia obsesinya satu. Pokoknya kalimat tauhid harus menjadi kalimat sing abadi fi akibi ning turunane Ibrahim. Ngeri Nabi Ibrahim. Ismail lu gak paham apa blas tapi tidak bangun Ka'bah. Padahal dia tidak paham. Aris sing sekarang jadi hijir Ismail, kabeh ulama mulai Aris iku dhisik nggon nyancange wedhus Ismail. Ismail ora roh nek iku kota suci. Jadi sing sekarang hijir Ismail dhisik Aris omah-omahan nggon wedhuse sinten? Ismail. Ibrahim ora ngloro itu ngi kota suci, menenge nek mergo saking moh ngecewakno napa. Tapi lagi-lagi saya itu sendirian, kula nu hormat be anak, tapi ya diloroi. Bahkan keluarga saya yang lebih tua di bangsa ngloroi. Anak kok mbok manja mari ngelama. Padahal saya itu tidak pernah manja anak, pikiran saya itu sederhana, saya pasti mati, setiap saat saya mati dan yang meneruskan tauhid itu pasti anak saya karena saya mati. Ya tapi ya itu memang enggak populer. Bojoku kan tak tanam, jogeman wani anakku alat kita omongin. Jadi memang kan enggak lazim, tapi saya tanamkan terus ke jogeman ke wani anak napa kualat. Umumnya orang kan bilang anak jawani wong tua kualat. Ra iso cara anak iku rong mukallaf. Jadi gak bakal kualat nah wani kuwe wong rong kena hukum. Artinya statusnya dia tidak punya dosa kan indah wah. Kowe dosa wis beb. Jadi cara kula wong tua wani anak sing kualat ora kok. Anak wani wong tua. Dan ini ada aliran sesat, ini yang benar itu menurut saya. Karena anak belum mukallaf kan? Paham ya? Jadi kula suwon latihlah sekuat-kuatnya. La ilaha illallah itu kalimat yang spesial. Mulane kula nu ora seneng wong khawarij. Wong khawarij itu wong paling gak ngregani la ilaha illallah. Anggere ana wong dosa gedhe atau maksiat dianggap wis metu sangka iman. Padahal iman itu tidak bisa dibatalkan. Iman itu tidak bisa nopo dibatalkan. Karena kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Ya, kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Delok teng hadis-hadis sahih. Wong sing jenenge rokok atusan tahun pasti akan dikeluarkan meskipun ning atine ana sithik sangka kalimat la ilaha illallah. Pertama miskola dzarrah, suwe-suwe nisfu napa? Dzarrah. Wong khawarij buento. Wah kok angger wong mukmin kok dosa gedhe berarti imane ora ana gunane. Iku padha karo darani kalimat la ilaha illallah kalah mbek napa maksiat. Iku maksiat iku pira to kadare wong nganti ngalahno kalimat napa? La ilaha illallah. Dadi paham gitu. Lah iku termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid niku ibadah. Lagi disebut Fathul Mu'in wa yusannu at-tausiatu alal ayyal. Wong disunatno nglonggar kenikmatan ning anak mumpung urung mukallaf. Sementing aja sampai kecewa mbek sistem keluarga, engko suwe-suwe kecewa mbek sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah anak wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah iku kudu mbok dukung. Nah, saya cilik dolanan juga idolanan, termasuk hebatnya Rasulullah. Bahkan Hasan Husain nate dolanan jeruat dibetul lebu kamare Nabi. Nabi ki mboten ngloro iki meneng emang. Lah nek iku mbok praktekno kita qabala wa min amin kita qabal ya karim. Kan. Nah, tapi itu nyata ini tareh. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dongane napa fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Wong santri iku napa le wong liya. Paling pedak khol kowe di Fatihah. Mbek pedak sumpek santri meleng golek kuburan. Iku yang ngenteni sumpek. Tapi nak anak mbok niat mati khai bapake mbok ora ngger anak mengamal soleh. Otomatis kintok kiriman nopo amal. Ora ono idza mata ibnu adam ing kota amaluhu ilam salasin sedaqatin jariyatun au ilmin yuntafa'u bi. Kowe angel kan sedaqatin jariyan butuh sugih. Ilmin yuntafa'u bi ke butuh ngalim, ora kabeh kan. Awaladin sholihin jek enteng, anak kan kowe mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas. Nah, cara kula milih yang ketiga mau awaladin sholih. Kan hanya butuh status soleh. Soleh kelas-kelasan. Soleh pertama sementing lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kula ndak akan bosen ngomong ini sampai kula mati. Ngene wae, wong tuwa iku kudu hormat anak. Kula maca teng kitab Mizan Kubra ngeten. Wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer.
Lho kula cara pantes ku basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darah disesat. Jadi adabe para nabi mulyakno anak, karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa tauhid. Paham ya, mulane sampean delok teng ngene critane Quran iku nek ndelok hubungane nabi mbek anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk wa barrom biwalidati. Sebagian rebano wa atenaul hukma napa sobiya. Mereka mulai cilik nak dididik mesti podo-podo kena hitop ya Yahya khudil kitab napa biquwah wa atenaul hukma sobiya. Terus wa hananan min ladunna wa zakah wa kana taqiyya. Hananan maknane iku sifat aris, sifat seneng. Hanan maknane seneng nyaman. Jadi hubungannya anak mbek wong tuwa kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu tapi sudah diikat kalimat nopo tauhid. Kan lucu kan, ini rungokno tenan iki. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafatno la ilaha illallah haram dipateni. Berarti ruhin haram dipateni mergo apa? Nglafatno la ilaha illallah. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. Al muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Wong nek wis Islamu haram donyane mbok gasap, haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? Haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Irduh harga dirine. Dikira oleh ngomong li wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku koyo manuk ketulup iku ora oleh. Lane rata-rata ulama nek ketemu wong gayane gaya awam, perkarane nek kowe ngomong ilmu berlebihan padha karo gawe suasana ndekne koyo manuk ketulup haho. Lane rata-rata ulama sing kali bertenan nek ketemu wong wis guyon. Nek kok kok kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok goblok ya kan. Lha iku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok kowe ketok napa? Pinter. Iku pelecehan napa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena la ilaha illallah. Nah, lah hanya karena ditakdir anak terus ra kira pati mbok hormati. Alasan iku mergo anak. Kan lucu kan? Orang lain yang lafadz la ilaha illallah mbok hormati karena dia nasibnya sial dadi anak ora hormati, mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibnya bojom. Elek gara-gara dekne bojom terus wajib takzim mbek kowe. Padahal kowe wajib takzim dekne mergo dekne nglafadzno la ilaha illallah. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah, paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan saleh, tapi anak bojom ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak dadi bojo. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran ning hadis. Semua polanya Nabi itu begitu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail. Dan Ismail pasti ora paham cek cilik tapi sudah dikenang Quran wa Ismail. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayo, kiai. Bapak kiai tenan wayo. Bocahe kanca kula niku majine jurumiyah takrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayo. Ya wayo iku rabinah lho jenenge wayo, napa poligami niku. Ya sebagai seorang anak bela mboke terus gak takzim mbek bapake. Gara-gara bela mboke gak takzim mbek bapake. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takzim. Bapake pancen wong alim tenan. Yo ngalim cangkeme barang yo ngalim pinter deh oleh. Tak kok pinter bapake. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh, tak takoki lho kowe saiki nyucup meneh. Kena apa kok nyucup meneh padahal kowe muangkel. Yo angen-angen kalah debat mari Gus kula. Bapake lek ngelare ngene. Bapak tenan bapak kandung. Cung. Umpama kiaimu ayo kita tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Ya tetep kula nyucup. Alasan apa? Ya mergi kiai kula. Lah aku malah loro statusku. Ya kiaimu ya bapakmu. Kalah lagi. Mergo cilike yo diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapak. Lah aku malah loro. Ya kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak amsika ke berhak protes. Nah kiaimu nasibe apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir tangenan bener. Wong nak kiai ku wahyo aku tetap nyucup, tapi nak bapak aku kok gak. Padahal statusnya bapake loro.
Padha saiki bojomu nglafadzno la ilaha illallah, statuse loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lha wong nglafadzno la ilaha illallah plus fungsinya banyak kok malah ra hormati. Perkarane trimo wong wedok jare cara Yogya kanca wingking jare kok waduh malah ora kabeh istilah. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafadzno kalimat tauhid. Anak ya soben sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungane mbek Ismail disebut apa? Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi to anak turune. Sebab iku Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti somben wong ning kuburan dadi Gus gede kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Somben nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takoki iman abuka kan jawab sinten Ibrahim. Dadi kula ngalime ngeten sampean padha mek ruhin paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku. Tapi piye bener. Lah misale kula salime ngeten bapak kula kiai sampean ning kuburan padha bapak sapa Ibrahim. Ruhin takoki sapa kan bapak Ibrahim. Yaitu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah ila yaumil qiyamah. Lah saiki ora wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumah cah ben sampeyan ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kula mboten sombong, anak kula nu kelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jabakas mati. Nggih biasa mawon. Sing kelas 6 SD nggih biasa tak jabakas mati. Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, enggak usah senang dihormati orang. Sering tak jak lunga dhewean ngebis. Karena tak latih. Jangan sampai nanti senangnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati kok dokseran. Kadang seneng kadang ora. Tak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran seneng karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa nanti saya mutung. Tak latih, sering hidup sendiri, sering biar gak boleh no taklek, gak boleh no. Sampeyan tak ceritani, kenapa ilmu saya manfaat? Di antaranya gara-gara gaya kopi dewi. Lu ke kulon pertobatan. Saya tuh kalau bikin kopi jam 4:30 itu bikin sendiri. Karena sederhana teorinya, sampean ben ro ilmune ulama ya. Allah kan dawuh fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Kamu baca tasbih sebelum matahari terbit. Sanggup ae 4:30 atau jam 5 lah. Gus tangi turu kepengen kopi. Entahlah nanti kalau saya sudah tua mungkin tidak kuat. Kalau masih kuat pun tidak, saya bikin sendiri kayak kopi. Teori saya sederhana. Gusti kula nu nak gak badhe gawe kopi ini badhe seneng. Nak badhe seneng mengke kula eling jenengan. Jenengan maringi rezeki kula kopi terus melek terus seneng. Kok kopi nu radi kados wine, kados khamr. Nanti kata apa? Khamr. Dadi rondo mabuk khoyal lagi. Jare kanca kula, kenapa kowe seneng ngombe kopi? Walah Gus nglalekno utang. Mergo sejarah kopi. Saya pernah baca sejarah. Kopi di Italia pertama itu diarani wine of Arabic. Mergo wong pertama wong Itali ngombe khamr, bareng kenal pedagang Arab ngombene kopi, bareng diombe kok padha-padha nglalekno masalah. Mulane diarani wine of Arabic. Mulane wong Itali nak diarani kopi iku wine wong Arab. Pamane khamere wong napa? Arab. Mulane kena apa santri wong melarat seneng ngopi iku rada khamer, Pak. Mergo padha-padha nglalekno napa? Masalah. Jadi ada orang Eropa itu pernah lama darani kopi iku waene wong napa? Arab, wong Islam. Kita dudono sejarah. Mulane nek ape ngopi sing eling pangeran mergo rada napa nyabu, Pak, rada napa? Nyabu. Nah, artinya sederhana. Niki mboten kula mboten ujub mboten, tak contohno sing kehidupan keseharian. Mergo khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wes ki ape seneng. Ape seneng gawe kopi nak kowe dhewe sing lakoni kan ndak banyak taklek. Taklek itu menggantungkan sesuatu pada orang lain jenenge napa taklek. Misale gugah bojo. Yo nak bojoku tangine mbek senyum, nak mbek merengut. Berarti untuk seneng kan ngenteni bojoku tangi, cekatan, mbek senyum, gawekno kopi sing takarane pas, ora kemanisan, ora kelegene sesuai seleraku. Takleke 5 hal. Padahal kemungkinan tangi merengut batal sitok kan. Utawa pas ramah tapi gawene ora pas. Utawa ramah pas tapi engko sik tak ning jeding suwi. Jadi ya Allah, saya tidak akan mengorbankan kesenangan saya dengan taklek 5 hal. Bodoh sekali kalau saya seneng jenengan tak taklek 5 hal. Lan agek dhewe kan wis keliru ya keliru-kelirune dhewe.
Sale gak pas pasin apa dhewe. Nggih bolak-balik kula pege kopi ra roh nggone sedok kok sedok ra roh nek diaduk. Nggih sering bisa kapok. Itu saya itu saking senengnya pangeran itu bahkan takut saya mengganggu istri saya. Bukan karena saya takut istri, takut senang saya sama Allah itu tak taklek. Betul, saya ngaji di sini itu karena aku senang pangeran. Umpama sing ngaji karek rugen ki sama, saya sama, senengnya bodoh. Karena bagi saya ngaji itu skore dihitung pangeran. Bahak ngaji istiqomah skor ya sudah. Gak urusan sing ngrungokno sapa setan, bu iblis, bu wong, bu malaikat ora ora. Begitu juga saya kenapa seneng pergi sendiri ya gitu. Lu ngombe wong nak ganggu wong dolim. Nak wonge ra pas sikape kok aku taklek. Seneng pangeran kok kakean taklek. Dhewean wis gak usah taklek. Jadi kenapa wali-wali Tuhan tuh seneng sendiri itu barokahnya dia enggak mau taklek. Dia enggak mau senenge mbek Allah ditaklek, digantungkan. Padahal syarat saya jadi wali kudu seneng. Jadi ciri utama wali ku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Gak ada rasa wedi, gak ada rasa susah. Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lah seneng tuh tentu kan butuh sekian perangkat karena kita kadang bersentuhan sama pihak lain. Itu tadi jika Anda seneng ngopi dek bergantung, gugah bojo, kemungkinannya kan 5 hal tadi. Tangi merengut. Lalu lucunya kemungkinan pertama itu paling sering. Nah, itu kan bertaruh sekali kan. Pemenang kue rapati kelar nafkah dek gugah bar. Wah malah perkara. Wah potensi keburukannya kan lebih banyak kan. Lah wong kok berjudi, paham nggih? Wong kok apa? Berjudi. Gawe dhewe kan beres. Gawe dhewe ngombe kopi, ngefly sithik-sithik wis damai napa? Damai. Jadi wong nak seneng pangeran tenan, bahkan perangkatnya disiapkan sampai begitu. Lho kula nate diloro ibu kula, kowe mbek anak aja nganti ngono. Mari sampeyan anak ngene-ngene. Ya kula nggih tetep mawon ngeten. Bukan saya muji anak saya mesti saleh mboten. Saya tahunya anak saya ini sudah sujud, sudah melafatkan kalimat thayyibah. Bagi saya ini spesial. Coba orang kafir puluhan tahun nganti Allah ngutus nabi. Tak warai carane sampean syukur. Saiki Abu Jahal ku kafir puluhan tahun, Abu Lahab kafir puluhan tahun. Nganti Allah ngutus Rasulullah Muhammad ngelibatkan Jibril mau demi nglafatno tauhid. Artinya kekafiran ini mau dihilangkan sampai ngelibatno Muhammad, Jibril, Mikail dan beberapa malaikat. Mau nggo ngilangno kekafiran ben do nglafatno la ilaha illallah. Tapi sekarang kalimat ini sudah jadi rutinitas. Saiki anak ngafal la ilaha illallah biasa. Sing ra biasa ku nak nyucup kue di depan umum terus takzim dikongkon nurut. Lah budak rak yo nurut. Manuk beyo mbok ulang ya napa nurut. Asu nak mbok ulang gak utekem lho lemel. Nek sekedar nurut asu mbok ate yo nurut. Mbok sekali-kali obsesi kamu itu kalimat napa? Tauhid. Lah nek wis ngono iku disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Sifatnya Ibrahim wong sing gawe kalimat tauhid diabadekno ditanamno ning anak-anake. Iku sirine kena apa aku hormat be anak. Tapi alhamdulillah bojo kula sakniki tak bombardir bedine tak omongi mulai mikir. Saya nak penyentak anak wedi. Wah ngono aku alat dir. Mikir nek apa. Jadi syukur kula. Wedi be anak kula sing. Kula sing mulai dukung 1-2 yang mulai wonten guru-guru SD. Jogeman kamu anak kualat karo Gus Mbak. Mbok niat ngenyek, mbok niat dukung ra roh aku tapi mulai saat tanamkan paham sithik-sithik nak wani anak napa kualat. Bendarani aliran sesat Allah. Mbok wong mulai mikir, anak mbek kowe hubungannya apa coba? Misalnya mbok arani anak amiku kowe mau urun kelon kok ngaku iku anak. Gak terima ngeloni bojo untuk nikmat terus iku dadi anak. Kok iso anak malasane opo? Tetep iku kersane Allah. Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Jadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron ya, Maryam niku Imron ifqalat imraatu Imron Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ibuke Maryam dadi wali wedok iku gara-gara Gusti sing teng weteng kula ni saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama engkau. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh.
Tapi barokah iku malah di anak Maryam. Bareng di anak Maryam rodok kecewa. Nah, itu kan masyhur kan. Inni nazartu laka ma fi batin muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Gusti wong kula kepengin anak kula ngitmai agama kok wedok. Walaysa dzakaru kal unsa. Tentu fungsinya cah wedok ora kaya cah lanang. Tapi was semanten dia tidak lepas putus asa. Wa inni samaituha Maryama wa inni u'idzuha bika dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Sudahlah Gusti gak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang gak tergoda oleh setan, anak turune. Dalalah tenan Maryam di anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane pangeran. Karena apa? Imro'atu Imron itu tidak pernah melihat itu anaknya, tapi nazartu laka ma fi batni muharraron. Ini anak untuk agama. Lah saiki ngomong Islam do katut wong kapitalis. Rumah tanah mungkin nak tuwa sing rumah sapa iku omongane wong awam, wong ora salat lho iso omong ngono. Lah kula ora gelem ngomong ngoten niku. Lah anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain terus tetap seneng Fatihah, seneng ya ngajar Quran ya sudah. Kula mboten nate bayangno sampeyan tuwa di rumah tanah iki mboten biasa. Zaman rengono anakku di rumah pangeran, misalnya kan nak tuwa di rumah tanah, zaman rengono anak mungkin sing ngurmat sapa? Wong tua, kok ora wong tuame mbok uripno meneh ben ngurmat kowe aneh-aneh. Teori-teori makhluk wis batal terus jenengan. Lah Quran ngeten iki wis mati. Nggih, Quran cerita kados kulon wis mati. Orang tuh enggak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke sebenarnya inni nazartu laka ma fi batni muharrar. Ini anak untuk engkau. Maksudnya akan mengitmai agama engkau. Saiki ora nyelamati anak ben sok ben ngitmai awake dhewe. Kowe iku sapa kok men dikhidmati anak? Jare pangeran kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane yo apa? Tapi nak mbok balekno pangeran kan sakake. Waras ya iku sing ngerti nek ora apa-apa kok anake dianggap asete agamane pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Ibn Abi Hadalah Sayyidun wa inna wa yuslihu baina fi'atin azimatin. Soben gunane Hasan iki sing ndamekno dua kelompok sing tukaran. Bi masyhur yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah sa'iwisi Sayyidina Ali kabundut. Pemimpin diambil alih Hasan ikhlas dikekno sinten Muawiyah. Setimbang tukaran terus supaya-supayaan. Akhirnya jadi dinasti Umayyah mergo Sayyid Hasan enggak meneruskan warisan saking sinten Sayyidina. Dadi eling-eling mulai badhe ngaji niki aja main-main kalian sinten anak mari kualat wae mari napa. Yaitu tadi kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Apa Anda bisa hormat sama orang kafir kan enggak kan? Nama anak Anda muslim kan? Berarti statusnya loro anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan? Ya bener bapaknya kancam. Umpama kiaimu wayah mbok hormati to ora nggih Pak. Lah aku malah loro, yo kiai yo bapam. Akhirnya bariku hormatin, tangan-tangan bener Gus. Statusnya bapak itu loro Gus, kiai apa? Bapak. Karena wayah mangkel deh. Padahal nak kiai ini wayah dia gak berhak mangkel. Yo kudune kan padha wae. Ora iso bang, itu kan secara psikologi biang hukum, mana psikologi. Hukum gini apa? Hukum. Paham gitu, terus kalau suwon sampean iktibar be Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, itu sing dibakar mesti tauhid. Contoh ketiga, ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kapundhut, am kuntum syuhada id hadar Yakub al maut. Ketika Yakub kapundhut napa? Itsqala li banihi ma ta'buduna mim ba'di. Ketika Yakub badhe kapundhut, anak-anake diundang, "Cung kowe bar iki nyembah sapa?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah, perilaku kita ya akan seperti leluhur saya. Jadi orang ono pikiran mereka iki warisan iki aset, bapakku dagang apa dadi pedagang. Lah nek rogen bapakku melarat tak terusno. Mergo niru bapak nak terus ngono bapakmu goblok ya karek. Lu coba kalau alasanin terusno ngomong sering, lan terusno perjuangane bapak kan apa ya terusno bapake melarat terusno melarat. Bapake bodoh terusno bodoh. Lah nek sing bapake tau ning LP ya terusno
Aneh-aneh wae. Orang-orang gak ono sing bener teori ini wis gak Quran iblas. Terus Nabi Yusuf nggih sami. Nabi Yusuf ketika meromosekno hubungan dengan orang tuanya gimana? Ning gone kanca-kancane ning penjara. Wattaba'tu millata abai Ibrahim. Niku wattaba'tu millata napa? Abai. Ketika Nabi Ismail ditanya teman-teman penjara, "Kamu itu siapa?" "Saya pengikut agamane nenek moyangku, leluhurku iku abai mulai Ibrahim." Saat terusnya disebut. Jadi artinya apa? Kenangannya seorang Yusuf ya bapaknya bertauhid, paham ya? Paham ya? Kenangannya Ismail ya bapaknya tauhid. Ibrahim melihat anaknya karena ini kader tauhid. Lah saiki wong ndelok anak iku macam-macam. Pemene sing duwe kerajaan, duwe aset-aset bisnis. Mulane kula niku alhamdulillah mulai riyen. Dan ini saya tidak merasa paling benar ndak, karena saya tahu ini ya dari bapak saya. Dulu bapak sama saya itu hormat sekali. Anaknya bapak paling dihormati bapak itu saya, karena saya mulai cilik bapak yakin aku paling alim. Mulane panggil kula ngalim ora pati ora sing gawok. Kula riyen pertama lahir mbah kula ngendikan sampean putuku sing alim mbah. Pas kula SD nggih ngoten. Kakak-kakak saya itu SMP semua kecuali saya, karena mbah saya dulu ngendikan, bapaknya bapak itu ngendikan sampean mbah ora usah sekolah. Sampean sing alim mbah. Ya itu agak merugikan saya sebetulnya. Karena ketika aku alim jadi ngomong wis kayak ramalane mbah bae, jadi waduh akhirnya kan enggak dianggap spesial itu karena sesuai ramalan para nopo leluhur. Wah. Ya rada ngrugekno asline, tapi itu ya tapi akhirnya itu tadi. Saya memang enggak tahu rasane disentak bapak, dimarahi enggak pernah. Akhirnya saya tiru. Ternyata ketika bapak sepuh ngendikan aku iku mesti mati. Sing nerangno seneng Quran iku kowe. Ana proyek Quran sing rong tak lakoni, misale nerangno tafsir maknane Quran. Aku yakin sebenarnya sing iso iku kowe. Begitu juga saya mungkin nanti di anak saya. Ana proyek sesuatu yang mungkin saya tidak bisa, yang bisa anak saya. Ya entah apa nanti bentuknya terserah pangeran. Ora perlu aku sing marahi pangeran ya, nanti terserah pangeran. Malah repot nih, malah repot. Tapi kalau suwun lewat ngaji niki, ojo geman hubungan anak bapak liyane urusan tauhid. Mau lanjutan itu, nak ben selamat dunia akhirat lateh wattabi millata Ibrahim hanifa. Wattaba millata Ibrahim hanifa. Wis jelas kita iku untuk syariat anit tabi millata Ibrahim hanifa. Nah, milai Ibrahim ku nganggep anak iku aset napa? Tauhid. Disebut napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Jadi kalau nak manani wa ja'ala lan gawe sapa Ibrahim ha ing kalimat tauhid digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi fi aqibi ing dalam anak turune Ibrahim. Lah untungnya Allah nganggep anak turune Ibrahim mboten genetik. Genetik dan tidak genetik ku apikane pangeran. Mulane ki sing ra gus-gus ra usah susah somben tetep bapake sinten Ibrahim. Iku berita gembira tenan kanggo wong sing ora anake napa kiai. Karman yo bapak Ibrahim, Karmen nggih napa Ibrahim Kiai Haji alim alamah nggih somben Ibrahim. Mulane cara kula dadi Imam Ghazali ku yo rugi. Wis alime ngono, pertama pengumuman wong alim ngalamah mlebu swarga, Imam Ghazali mlebu. Sultanul Aulia Ashabul Qadir mlebu swarga mlebu. Pengumuman kedua yang menyakitkan dan penggemarnya juga mlebu. Tadi orang melok ngalim, tapi memang keputusannya pangeran, para penggemar ini di barengno sing di gemari. Ya wes, ya gelem nopo, gelem ra gelem kudu nampa. Mulane cara kula mbek Ruhin pinter Ruhin dene ra kangelan ngapalo Bukhari, ngapalo Muslim. Tapi nanti swargane padha. Mergo pengumuman pertama itu para ulama mlebu swarga. Bariku para napa? Penggemar. Jadi kula sampeyan yo gledek lho, kowe. Ya sajane rada musibah kan asline kan. Ya tapi iku aturane pangeran ya samikna napa? Ya piye. Mulane Kanjeng Nabi wong tope ngono iku bareng wong Arab ditakok, "Ya Rasulullah." Jadi kan ini kisah nyata. Kanjeng Nabi pas khutbah, sebab itu hadis ini mutawatir. Dasar menguntungkan sing apal akeh wae, dasar menguntungkan. Jadi Nabi itu pas khutbah, Nabi itu sering cerita kiamat. Dasar orang Bedui. Ya Rasulullah, kok bekas-bekas kiamat? Kiamat piyambak niku kapan? Jadi kurang cangkem elek ngono. Nabi aradu anhu, ndak jawab. Ketika aradu itu ada sahabat yang menganalisis. Lam yasma. Beliau tidak dengar, sebab itu membiarkan.
Sing sahabat liyane sami'a wa kariha. Ya beliau dengar tapi tidak berkenan karena pas khutbah. Dasar wong butuh dibaleni meneh. Ya Rasulullah kapan? Akhirnya sampai 3 kali Nabi akhirnya tanglet. Aina sa'il. Yang tanya siapa tadi? Ha ana ya Rasulullah saya aja. Bedui. Terus Nabi ora goblok takok. Ma'adattalah. Lalu kamu takok kiamat itu persiapannya mau apa ya? Ora dijawab kapane tapi persiapan mau apa? Fa wa ma'adattalah kabira sholatin wala sedaqatin walakinni uhibbuka. Kula persiapan kiamat ndak banyak ya Rasulullah. Salat nggih rapati akeh, poso rapati akeh, kula seneng jenengan. Nabi ngendikan antama aman ahbabta ya. Kowe padha karo sing kowe awor wong sing mbok seneng. Iku sahabat sak masjid sing mangkel kabeh akhirnya paling disenengi wong iku. Gara-gara kata sahabat kita ini tidak pernah dengar hadis Nabi segembira hadis ini. Karena kita tidak mungkin menyaingi amalnya Nabi. Tapi nanti dijamin bersama Nabi. Wes hadis didukung Quran. Itu disebut faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada'i was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tapi ya mergo dzalikal fadlu minallah iku murni rahmate pangeran. Nek nuruti ngamal gak tok, paham ya? Nuruti ngamal mboten apa tok. Dan ini penting. Karena tadi semuanya ini diikat kalimat tauhid. Kowe seneng Nabi mergo barokah kalimat tauhid. Dan hubungan kita dengan Nabi lancar sepanjang tauhid ini masih ada. Mulane ketika Nabi syafaat saya bagi siapa saja yang melafadzkan la ilaha illallah. Ujung-ujungnya juga karena kalimat. Nah, kalimat ini sudah dilafadzkan oleh istri kita, oleh anak kita, oleh cucu kita. Tapi gara-gara mereka di bawah kita, mereka tidak spesial. Kon nggih kopi ora gelem ngamuk. Anak diundang ra moro ngamuk. Ini kan kurang ajar sekali. Bagaimana kalimat yang begitu spesial dia punya, gara-gara nyepelekno barang yang memang sepele kowe ngamuk dekne. Padahal dekne tetep hal yang nopo? Spesial. Rupane kalimat nopo? Tauhid. Itu galono wong nggawa emas akeh, kalunge emas, gelange emas, barang mecahno gelas murah mbok amu, wong goblok. Angger sing pecah gak masih ra wis. Mestinya Anda melihat anak itu gitu, angger sing pecah gak tau khite ra yo wis. Mulai terima mecahno gelas keben. Biasa mawon. Jadi kalau saya bukan ujub menceritakan keluarga saya, boten iki adate Nabi kalau ngajari agama itu dimulai dari keluarga. Khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi yang terbaik dari kalian adalah yang cara mengelola keluarga secara baik. Difahami. Jadi kena jajan ning mall be anak utawa nyenengno anak. Iku aja krana kedunyan atau hadun nafsi, tapi hadiah untuk orang yang sudah ngelafal kalimat tauhid. Paham nggih? Mulane Ka'bah niku dihadiahi hadiah. Ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiah wal qalaid. Kenapa ada Idul Adha? Kenapa ada mayoran? Kabeh iku ngurmati kalimat napa? Tauhid. Mulane nabi-nabi dhisik seneng mayoran. Wong kafir sing atas nama pesta seks, pesta narkoba wae mayoran, mosok demi kalimat tauhid ora mayoran. Sebab iku ana adat mayoran. Bahkan adat mayoran itu dibarengno Ka'bah. Dadi ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiah. Hadiah. Mulane kula wingi haji niku selain bayar dam niku kurban. Kula wingi alhamdulillah kelar kurban teng Mekah. Perkara pikiran kula $50 bentuk piro pokoke entuk wedhus. Teng bank maksudnya kula nak liwat di jare akeh sing bulet teng mriko niku dadi wal hadiah. Mulane wong nak kezuhudin niku kecelakaan. Mergo ora tau mayoran, akhirnya anak mangan enak pertama, dipakani wong kadang gak soleh. Akhirnya anak mengidolakno keluarga yang tidak soleh. Saya punya contoh ini dari kitab-kitab yang saya baca. Kenapa Nabi Isa dicoba Maidah? Nabi Isa terlalu khusyuk. Khusyuk apa? Mangan enak ra tau, nak turu bantalan watu. Kok ora tau enak. Hawariyin niku yo nurut, sawangane nurut, tapi ning ati wong kok ngono cah, pisan-pisan mayoran mesti ora tau dadi. Tenan akhirnya kecelakaan tenan. Nabi Isa itu dengan didikan juga tuh gak tahu nyongko. Nah akhirnya kaumnya takok secara ekstrim. Hal yastati rabbuka ayyunazila alaina ma'idatan minas sama. Wong kok khusyuke ngono, mbok sekali-kali mayoran sing kok langit langsung kuwaget Nabi Isa. Waduh. Mergo wong ya butuh mayoran. Akhirnya kaum Hawariyin jawab. Qalat taqwa in kuntum mu'minin. Qalu nuridu an naqula minha wa tatma'inna qulubuna.
Mulane Kanjeng Nabi niku sering mayoran. Maksude niku ben ngurmati kalimat tauhid. Muga aja sampe wong saleh ngidolakno wong zalim padha sebelah wis mangan. Ora usah ngenteni khitanan, ora usah ngenteni napa? Di Qur'ane. Ya ora ora. Mayoran. Dadi aja sampe patake wong saleh iku kalah enak ambek watake wong zalim. Kok wong saleh di kecenderungan seneng wong napa? Zalim. Yo aja terus nak terus mari ati mati. Selain ra kuat maksudnya karuan tuh karuan sebabnya ora karuan. Mau sampean roh ben roh bahwa semua ini demi kalimat napa tauhid. Mulane mayoran dibakas jejer Ka'bah. Ini ku ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiyah. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Mayorane wong Islam ndak ape-apa oleh paling ben roh nak kabeh nikmat iki minau wa. Yo kok kembaline ilau. Wah. Misale kowe mangan, wong Islam nak mangan ndak ape-apa ben kuat ibadah. Ndak ape-apa. Artinya kalau tauhid wis bener kok mangane ya ben kuat ibadah. Engko misale anak mbok jajakno seneng ben seneng ngaji. Ndak ape-apa. Wong saleh orientasine ndak ape-apa. Misale anak mbok jajakno seneng, engko ben seneng ngaji. Lha iku jenenge walakin jihadun wa niyatun. Ujung-ujunge niatem iki sing mengawal prilakune jadi buat jajakno enak tapi niate ben seneng ngaji. Jadi kula suwun mulai saniki bojomu servis ben seneng ngaji. Nah wis kliwat yo, ora watakam kan wis. Nak bojo kula dereng kliwat mulai pertama rapi tak ngandani. Piye wae aku sok ben ade anak, kowe langsung nomor 7 wis ra iso ditawar. Piye wae ka anake wong iku anakku wis ra iso mbok tawar. Tak tanam tenan. Endi ana cerita Nabi bakas bojo ra ono. Siti Hajar ngewangi bangun Ka'bah disebut Quran disebut Ismail tok tak bombardir pokoke bendene ora anak. Mandi nganti sakniki gak pede ngadepi anak wis. Angger lapor anake nakal dekne kecewa semenenge mesti dibela bapake dekne saenul yakin aku. Artinya cara teori militer sekali saya trader pisan kan dekne biar gak mesti kan repot kan itu kan merugikan saya. Jadi aku ora sokoe tetep lah ada jadi aku tapi ojo tiru Fabri cerita mawon iki cerita betapa fanatik saya pada kok kabeh nabi itu kan apa fahab li milladunka waliyah yarisuni wa yarisu min ali Yaqub sing dijaluk tetep yuk turunan anak lanang. Rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah jaluke anak turun sing saleh. Jarang nabi bakas bojo. Lah saiki kiai-kiai udah senengane kepen di bojo sing nurut. Lali gak nyebut kepen anak nurut lah bojone nurut anak nakal-nakal. Mergo klirune senengane kok orientasine kepen di bojo nurut nyenengno wong lanang. Mboten ate kula ndonga dulu tenan. Pengen di anak sing nurut. Ya misalnya di anak 5 nurut mbek kowe. Sak omah 6 bojo sitok minoritas wedi ya nurut. Karena anak 5 nurut kowe bojo minoritas ya. Sak omah wong 6. Lah anak 11. Nurut kowe kabeh tambah minoritas kan. Tapi lho kula seneng lho mbek bojo kula. Cuma itu tadi sudah saya didik supaya anak itu nomor 1. Mergo anak niki sok ben sing ndongano. Mulane ning hadis ora nyebut bojomu. Illa min salasin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awaladin sholih. Ora usah mbok takokno. Kok bojo ora dilebokno Gus, ora usah takokno pokoke. Kula nate ditakoki santri. Gus kenapa ning hadis ora bakas bojo? Bojo iku ora ana cara Quran, sing ana iku anak. Maksudnya piye Gus? Maksudnya kene goblok tak terangno. Maksudnya ngene lho, misale kula mati ti. Wis anak kula misale Hasan. Hasan kan ndongakno kula, berarti Hasan ndongakno wong tuane kan. Engko bojo kula mati, ya Hasan ndongakno ibuke kan. Paham nggih? Lho nggih artine bojo tetep entuk ora usah ngenteni bojo. Kula mati kan didongakno anak kan. Engko bojo kula mati. Didongakno anak kan. Artinya bojoku entuk ya mergo pada akhirnya bojoku ibu kan bagi anaknya kan ibu. Lah terus kowe kepengin misalnya ngene Rohen. Muga-muga ora kan tapi misalnya Rohen mati, arep-arep didongani bojone. Lah nek dirabi wong. Lho kan akeh kan rodo dirabi wong kan akeh. Engko bojone sing lanang mati neh, rabi meneh. Terus iku bojone sapa? Nah anak ra iso selawase anake iku sirine kena Nabi ra nyebut bojo. Sing jamin nek ejek bojone sapa? Nah anak ya anaknya terus ila yaumil kiamah kan. Sale ke mati, rugen arep-arep didongakno bojomu.
Wong iso urip bae bojone sing dirabi wong. Ya pegatan terus dirabi wong. Pemene wis apa? Artinya umpama Nabi ngendikan au zaujatin sholihatin tatulah. Ijek bojo ta ora kan? Paham ya? Lho kok berarti do takut istri kata apa kasih do rahasia. Mboten niku tenan nggih, kula suwun tenan nggih. Dadi mulai ngaji niki latih. Anak kita ini sudah punya kalimat napa spesial, rupane kalimat napa tauhid. Yang kalimat ini direwangi Allah ngutus Jibril, ngutus Kanjeng Nabi Muhammad, ngutus Mikail untuk kalimat tauhid. Dan kita mendapatkan ini secara gratis dari fitrahnya, gak melalui perang, gak melalui utusan Nabi macam-macam. Kok ora mbok hormati ku piye? Lucune kita sering kecewa hal-hal sing hadzun nafsi. Misalnya anak bukan mijeti ra gelem terus kecewa. Wah, anak ra nurut wong tua, oh dasar anak nakal ngene-ngene. Iso ae cara pangeran, oh wong tua goblok, barang ra penting sih dianggap penting. Lah pangeran ngendika ngono piye? Aku yakin pangeran ning aras ngendikane ngono. Oh, dasar orang tua bento, barang ra penting sih dianggap penting. Ayo nak pangeran takokane ngono piye? Dan mungkin kan? Karena Allah ngekek hak cacilik dolanan karwar rufi alqalamu an salasin. Wong telu ora kena dihisab. Cacilik nganti balik ayo jelas dijamin hukumnya pangeran. Ora kena disalahno. Pangeran sing pangerane ra iso nyalahno perkarane dijamin. Cacilik ra salat pangeran nyalahno ta ora? Mboten kan? Cacilik udo pangeran nyalahno ta ora? Mboten kan? Kowe trimo bapake. Aku yakin ngomong tak omongi ngono do guyu. Aku yakin pangeran ning aras ngendikane kowe wong tua goblok. Barang ra penting jadi dianggap apa? Penting. Sore Gus ra gelem wadus bocah kok ngono. Cara pangeran ora penting. Akhirnya mulai rubah. Bareng rubah sing anakku temeran akal anak jiran bedok kaya ora ngono. Pokoke iki ajaran iki tanamno. Tapi mulai do mikir, mulai populer aja lho, mulai populer. Tapi kula ndak tahu apa orang-orang itu ngenyek saya apa setuju ndak tahu. Tapi mulai dadi guyon, jogeman nyentak anak cara Gus Bakmal. Mari kualat. Tapi wong tuwa aja nyentak anak, mari apa? Kualat jare Gus Bakmal. Maksudnya apa ngenyek apa setuju ra roh. Tapi mulai mikir, jelas apa ketoke mulai dipikir. Tapi insya Allah sesuai sudah setuju. Insya Allah lama-lama ngerti bombardir terus ditutur-tutur sesuai apa? Setuju. Nah kalau setuju dini, kalau pun setuju dini. Ke sarah kulo nggih hadise gini kok anak soleh sing ndongano para nabi ngene apa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan apa fi aqibi. Mulane Nabi Isa iku ora iso afdal kaya Nabi Muhammad. Mergo boten gadah dzurriyyah, mergo boten gadah napa? Dzurriyyah. Dadi termasuk beja-bejane tiyang niku sing gadah napa? Dzurriyyah. Nah soal sampean mikir engko nang dzurriyyah nakal-nakal ngene. Wis ta, selagine aja ana kalimat tauhid ki coba kas nakal nemen-nemen. Semoga-moga disepuro pangeran. Piye wae wong sing lafal tauhid duwe alasan disepuro pangeran. Senajan to tahu salah. Nah kalau enggak percaya baca di kitab Tobaqatul Auliya yang dikarang Imam Syaroni. Beliau kalau nafsirkan ayat ini begini yang sering sampean pakai tahlil. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Niku dawuh Hasan Asadili nak nafsiri ngeten. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir bidzalikal kalimat. Setelah kamu tahu la ilaha illallah, mintalah ampun karena kalimat itu. Karena siapapun yang lafadzkan kalimat itu, mbok dosa kaya apa mungkin disepuro. Karena berarti dekne gak musyrik. Beda ambek wong dosa gak duwe kalimat iku, neraka selawase lawas. Mergo innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Saya itu sampai nangis maca kitabnya. Jadi kalau pahalanya nggih oleh Hasan Sane. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika bitil kal kalimah. Artinya siapapun yang sudah kadung lafaz la ilaha illallah berhak disepuro. Buktine apa sing nang lafadzno iku ora iso disepuro kan karena dianggap syirik. Artinya kalimat itu wis dijaya wis napa? Dijaya. Artinya anak-anak selagine di tauhid kok salah-salah lah mungkin disepuro mergo barokah kalimat tauhid. Mergo sing ra iso disepuro sing duwe dosa syirik. Artinya sing lafal la ilaha illallah ora napa syirik. Mulane dari Hasan Sadali wastaghfir li dzambika bitil kal kalimat. Paham ya bitil kal apa? Kalimat. Karena tanpa kalimat itu dosa kita tidak bisa napa diam. Karena kita berarti di dosa napa syirik.
Artinya kan bayang anak putumu sebenarnya nakal-nakal koyo bapake koyo bae misalnya kan berarti lah dong pokoke kowe tak titipi kalimat apa? Tauhid. Lah liwat titipan kalimat iku wis iso disepur. Lane fata amal dari ciri Hasan Sadali maka harus kamu angen-angen ayat ini karena sak paket kan fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik bitil kalimat. Mulane urutan tahlil hak jenis bener. Sebutnya urutan tahlil biasanya ngawiti dalil fa'lam annahu la ilaha illallah. Mboten sing golek di sepuro bareng, no. Niku sing pokoke intine niku biniyati taqarrub, mari tahlil beda-beda. Kula nu tahlil Pasuruan yo ora paham. Tahlil Yogyakarta yo ora paham, ning Rembang ora paham. Tiap kiai kok tahlile beda-beda, pembedarane alim mbok piye yo ora roh. Lah kaya la ilaha illallah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namun nak teng daerah kula wabiha. Nak teng mriki wabiha. Nak teng Pati wabiha. Teng Rembang wabiha. Wonten kiai sing genane wabiha wa 'alaiha. Pasukan akal ana sing biha. 'Alaiha. Nak logikane nggih biha tapi teng mriki 'alaiha ya. Sebagai kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namun wa 'alaiha lepas. Nah teng mriki wonten sing wabiha lepas. Nah kalau mimpin dalil ke wabiha genate wali hagenate wali wabiha genate lah. Yang seneng tak mimpin dalil ora krana kula napa-napa seneng cepete. Mun nggih mboten usah maca kata-kata penting ikhlas warga mun mantep bae kula mun maca ping 7 mawon itu sebar wah cocok cepet. Wah, semua awam repot. Dilatih cepet, seneng cepet. Engko akhirnya ra eling pangeran. Dilatih suwi gremeng ya akhirnya ra eling pangeran nang ngene. Atau wong awam wis kadung angel. Lah iya nak dilatih suwi engko gremeng. Akhirnya gremengi kalimat tauhid yo elek. Dilatih cepet ora seneng kalimat tauhid, seneng cepet. Lah yo elek meneh kan. Oh, dasar wong iso bener. Wes. Likulli ummatin niku tetep kedhe saben-saben umat jalna gawe sapa ingsun mansakan enggo ibadah bi fathis sin wa kasriha mansikan syariatan tegese syariat hum kang utawa wong akeh nasiku wong sing lakoni ning syariat utawa ing mansak amiluna tegese nglakoni kabeh bihi bil mansak kabeh umat itu tak gawe tatanan sing beda sing dadi aturane fala yunaziuna kamu kodho geman tentang sapa ngakeh ka ing sira yuradu den karsana bi iklan dawuh la yunaziuna ka apa dawuh la tunazihum tegese aja nentang sira Muhammad hum ing kula ummah fil amri ing dalam urusan apa wae nak teng mriki amri dhabi hati tegese urusan sesembelian isqalu nalikane ngucap sapa wong akeh ma qatallah mau te perkara kota kang mateni sapa Allah iku ahakul we berhak antak kulu ento mangan sira kabeh ing ma qatallah mimma dibanding perkara kotal tum kang mateni sira kabeh oleh kurang ajar dadi wong kafir ya cerdas-cerdas. Mat, nak wedhus mati sing mateni sapa mat? Allah. Nah ana wedhus mati langsung lho, sing mateni sapa mat? Allah. Agamamu aneh, mat sing dipateni Allah langsung haram, sing dipateni lewat tangan manusa halal. Kudune sing mati langsung ku sing halal, mergo sentuhan Tuhan langsung ngono. Kok ora kacer ta. Sesingen. Lah ya umpama logikane manusa iku kamu toleransi, logika itu kan masuk akal juga kan? Mergo sing dipateni Allah langsung kok haram, sing dipateni manusa halal. Iku aneh, cara wong kafir napa? Aneh lah iki. Wis kacau, mulane jare Kanjeng Nabi, jare pangeran ngendikane pangeran aja urusi mat cangkeme wong kafir. Perkara iki kadang wong kafir nak ngomong ki masuk akal lah mulane iku digateno cangkeme wong-wong iku. Watulan aja-aja sira ila rabbika maring pangeran sira aila dinihi tegese maring agamane Allah. Innaka satamne sira iku ala hudan ing atase petunjuk dine tegese agama mustaqimin kan jejeg. Wa in jadalu lamun maidu sapa ngakeh ka ing sira fi amri din dalam urusan agama. Fakul mongko ngucap sira Allahu ta'ala alamu dat sing luwih pirsa ta sing pirsa bima kan apa wae tamaluna kang lakoni sira kabeh. Fa yajazikum mongko males sapa hukum sira kabeh alaihi ing atase mata malun. Wa hadza utawi iki ku qoblal amri sedurunge den perintah bil kita lan perang. Allahu ta'ala yahkumu nguputumi sapa Allah benakum. Allah sing gawe keputusan benakum ayyuhal mukminun wal kafirun yaumal kiamat ing dalam dina kiamat fima ing dalam perkara kuntum kang ana sira kabeh fi ing dalam ayu tahtalifuna sira kabeh biayakula gambare arab ento tahtalifuna kang sulaya sira kabeh biayakula manane ikhtilafu bi biayakula
Gambare arep yen to ngucap sapa kulun saben-saben suci minal fariqa ini sanging kelompok loro khilafa qaulil akhar kelawan bedane pengucapan sing liya. Pokoke wong khilaf ku sementing asal beda. Alam ta'ala ana ora ngerti sira al-istifham fil takrir kono temen hukum anna wa ing satuna wa ta'ala ya alam bersa sapa apa. Mak ing apa wae fis sama ing dalem langit wal ardi lan bumi. Inna dzalika sak temene mengkon-mengkon kabeh. Kena apa Allah kok pirsa apa sing langit bumi mergo sedurunge digawe wis ditulis ning Allah napa mahfud. Inna dzalika sak temene mengkon-mengkon kabeh madzikira fi kitabin. Mate kese perkara zikir kang disebut apa mau fi kitabin ing dalam kitab. Wa te kitab Allahul Mahfud. Allah iku catetan al mahfudu kang den jaga. Iku niku Allah mahfud catetan riyen ora ning kertas teng Allah jare iki kuna manani sabak. Inna dzalika satamene mengkon-mengkon kabeh ilma ma tegese ilmune perkara zikra kang den sebut apa ma ala wa ing atase apa ya sirun gampang esahlun tegese gampang alam.